mampir stasiun wayah beduk tuku oso. Pegawai negeri nek tuwek oleh pensiun tapi nek lodrok nek tuwek dadi dukun. Ngono-ngono iki lak jare Mas Hengki. Tuku kecepot nang Lamongan anake semaput ketiban gelungan. Seni kitungan dolar warisane nenek moyang sing wis turun temurun pirang-pirang jam. Senadyan isine mung tembang lan sairan ning berperan aktif ningkatno seni kebudayaan. Mulane kita dolar sebagai wong Jawa duwe kewajiban jaga lan mutulan kreativitas ayo ditingkatno aja sampai kalah karo seni moncone. Mulane para seniman dolar saniki wis manunggal menjunjung tinggi seni tradisional supaya kesenian lodrok iki bisa dikenal teko daerah sampai tingkat nasional. Seni tradisional dor ayo diwarisi supaya awet lan tetep lestari. Seni minangka cermin lan jati diri sing gambarno watak lan diri pribadi. Babon, yo kene. Jare cek ablah temen. Jas. Ya. Kawang keleng arek Surabaya putra tumanggung. Daeng
Sik gemontang. Sik gemontang. Ya alhamdulillah iki paringane sing kuwasa ta. Aja kesusu lunga sik lho ya. Enggak nanti lho nanti aku nok kene. Ngidung parian. Iku resepnya apa sore sampean kok iso kaya ngono iku? Jare Resepe. mereka benisuk jare tangga rika nguntal percil apa ya? Iya telu-telu. Oh. Oh, jok cendil ae, cendil. Oh, gak ya. Gak temen iki takon serius temen. Ya wis biasa ta aku iki. Ya apa? Ya iku ya gak ngombe apa-apa ya gak Lho, untal apa-apa. Kok ngombe apa-apa kok gak matek? Hmm? Kok gak ngombe apa-apa ya? Kangen maksudnya pantangane lho, Pak Mur. Pantangane, pokoknya nomor gale mangan siji. wedi ta apa. Ya iku lho. Enggak. Gak oleh mangan Joko. Hah? Ya iku sing garakne swara enak kok iso gak oleh. Sampeyan iku panganan enak kok gak oleh sih. Maksudnya lek diteri panganan anak karo Tangga. tangga. Mm-mm. Ya wis. Bumerangane supaya ngidungi enak, suarane enak. Sak bendina pokoke gelem mangan blethokan rong tumpuk. Lho RRI tahun piro rika? Mulai 90. Wow. Wah, ditakoni mencap. Mencap sing temen ngomong mencap, mencap. Jangan 90 sekarang Saiki 2025. pirang tahun nih? Pirang tahun? 35 tahun. Apa Oca? Kok jek gelem ngidung apa ora apa iku? Ya seneng lah awak dhewe nek gak ngedung wong penggaweane ngedung. Iku mang parekane apa sing iku mang lho. Iya apa? Tanggulangin nang Surabaya. Ya. Artine apa iku? Panggolange nang Cedek-cedek ya? Surabaya. Aku pengen turun tono. Ngono. Iya. Nek kepengin apa? Persoalannya kepengin apa rika? Aku Ayo. saiki ya. Iya. Kepingin mangan sate. Oh, ya wis turutono Cak Gus. Sate Joko. Pernah iku Mbak Mur iso wani ngene sik kepinginan lho. Lho, sik kepengin ae. Alhamdulillah. Terutama nek bengi. Lho, mosok Iya. kok capek ndi kok ngerti? Lho, kayak akeh bakul lorong bala. Oh, alah. Bakul tahu tek kepengin dhek. Bakul Iya. sate liwat. Ndak cita-cita Rika ke depan tentang ludruk ya apa pendapat sampean? Mbok menawa diparingi panjang umur ya awak dhewe iki mendukung ae awak dhewe. Mendukung sapa? Ya kanca-kanca. Kanca-kanca sapa? Ya koyo sampean, koyo Cak Kusenang. Kanca peno ta Sabil iki? Iya. Hah? Kanca. Aku ro duduk kanca ngono. Lah, apa ya? Mosok kanca kaya ngono rek. Mosok kanca kok mau cekeli aku. Lah iya, mosok Tanganku lho mau cekeli ae. Lah iya, iku gak terima kanca tok. Iki gak konco partner. Nah, ngono lho aku kate muni ngono. Iku jenenge kanca kasus. Parekane sing ireng-ireng mang lho, rek aku kok kepengin ngerti sak temene ya apa sih? Ireng-ireng. Iku mangabang-abang. Gak mang Ireng-ireng gak legi ya. Ireng-ireng abang-abang. Kayaknya. Wah, Bang anyar. Melati. Iya, mekare sore. Sampai niku. Nek biyen kan ngene. Ireng-ireng abang-abang, kembang melati. Timbang glali. Dironte-ronte. Terus iku parekane iku ya. Iya, Iku penuh. sampiran saiki isine apa, Mong? Ya iki mang. Di sini kadang-kadang Enggak ngisore lho ireng-ireng terus apa ganteng-ganteng ta. ganteng-ganteng. Hmm. Keliru aku Ya apa? katut ae. Penuh Ya seneng. penuh seneng gak nglarang, asal aja lali kewajibane utawa rumah tanggane. Nah, iki bener iku. Kok saya jembarek-parek aku. Apa? Biru kaya masih. Gedang ijo sak kentel-kentel. ngono. Artine Cak Iya, ayo kaya putri nek gak ndek bojo sing sak kentel-kentel. Gak marem rek. Aku eling almarhum Cak Sukis biyen. Iya. Nek kan mesti kan apa ngremo. Iya. Ngremo kan ngitung mesti itu harus. Iya. ngono. Ya apa? Aku wingi mari ngene ya rek ya apa nek ngitung ngono. Terus Maksudnya mari ngene mari dat. iya jadi ternyata dibanding karo Brontoseno. Heeh. Ya apa ya apa ya apa. Brontoseno iku bendong ngene suarane wah. Iku jenenge kuku Pancana. Lah wong nek gak iso ngene gak ndek jempol merah. Brontoseno iku lho bendina mesti Iku lho Iku bener. kuku, Cak. Kuku iku. Kukune kaya Brantasena suarane mesti gede. Pancana apa? Pancanaka. Koncono. Pojo kenaka. Ya. Ya. Salam nang dulur-dulur jarene ning Mur ya. Iku pane diundang ning Malang Tumpang Dukur Pucuk Gunung cek kuat. Kuat. Temen ah. Kuat. Pernah Kayak tinggal. ngomong nari kok. Terang nasi bil. Kak, pokok ambek peno. Kuat munggah apa kuat tunggah? Ojo ngalem-ngalem aku. Gereng Malang mrene njaluk teraku lho. Ya iyalah sampean sing Sampeyan apal. apa? Sampean sing apal daerah kono. Nek kepingin enak lan kepenak, ngomong bare Cak Pendi iki. Ya apa, Cak Pendi? Ojo lali. Duduhno barang sing enak ta Cak Pendi. Iya. Tanggal pira sing penak Iki iki? lho sing enak peno. Tanggal piro? Ah. Biasa akeh pangang ayam. Ah.
Terus biasa akeh jajan-jajan. akeh pawe buah-buahan, pawe hasil panenan. Ya. Kalau ijo ku akeh nang kono. Ono endi ku? Nang ngene Desa Cagagung, Kecamatan Cermi, Kabupaten Gresik. Acara opo, Ono Cak? apa Sedekah bumi. Iku Lah, iya. diisi karo pengajian bareng. ono pengajiane Kita bareng. bersyukur atas hasil bumi yang sudah melimpah ruah. Ya, betul. Muga menjadi berkah. Betul. Iku engko tepat tanggal 13 Juli tahun 2020 nanggape ludruk RRI Surabaya plus campur sari. Alhamdulillah. Dengan MC yang cukup kondang. Oh, Cak Pendi ditantang. cukup nggondangan pokoknya. Kondang kaunang mulai Lamongan sampai Jepang ya Cak. Ya, jelari ya. Ya. Di kono kawak disuk ketemu karo Sapa para ae, Cak? penyelenggara rek. Wah, penyelenggara Termasuk iku. sapa ae? Iya, termasuk pemerintah desa yaitu Kecamatan Cermi Kabupaten Gresik ya. Penanggung jawab iku Pak Sapaat iku selaku kepala desa. Oh, Pak Pak Sapaat. Sapaat. Terus pengarai Bapak Agus Afandi iku sekretaris desa. Bapak Mu Alaim iku kasus Cagagung. Bapak Taufik Hidayatullah Kasun Agung dan seluruh perangkat desa Cagagung Cermi Gresik. Nah panitiane aja lali Yo, rek. sapa ae, Cak? Kon sirip bendara ta sapa sing dhisikno. Yo, ya Aku sing bagian konsumsi ya. Oh, kocong ya. Wong wedok-wedolan. Iki kita panitiai Bapak Mulyadi, wakili Bapak Andi Iswoyo, sekretaris Bapak Rendra, terus acarane Bapak Kusdul Fuad dan Bapak Pengarah acara. Heri Waluyo. Kira-kira karepe ngono. Ya. Jelari ya tanggal 13 Juli 2020 Desa Cagagung, Kecamatan Cermi, Kabupaten Gresik. Lah terus Cak. Dilanjut blender kadadoh. Wis. Nang ndi? Cermi Idul Titik, boboh belok kiri, Heeh. lurus saya ke menjelang Surabaya di kono ono Mati. Made sing punden ana pemandian iku ah. Oh, tutik mati Jombang lah. Oh, Made Jombang. Iku sindang mati lah. Sedang mati Jombang. Iki mati. Jombang kan ngene incap. Iya, tapi Mati nek ku melok Surabaya rek. Ndang Made ku anu apa sobone Cak Hengki. Inden. Ojo pulang-pulang mrono lho. Ya, Itu iki tanggal pira Cak? iki tanggal 28 September. Oh, 28 bulan Songo. Ya, September. Iku Bapak Lurai asmane Bapak Widodo. Ketua panitia Bapak Sutaman ya, wakil ketua Pak Mariono, sekretaris Pak Kamat, bendara iki. Pak Parjo, terus si kesenian Pak Suwoto. Ya, yes. Muga-muga kayak lancar kabeh. Ya, Bulan- sekitar kono kan akar ya. Bulan 13 tetep ojo kita tetep yang kuyung bulan 13 ning Abah Nang Cipto. 13 bulan 13 apa ya ini? apa sih Bulan maksudnya 13 tuh gak ono, Cak. Oh, kana berarti gak sido. Abah itu rencananya tanggal 30 anu Februari. Alhamdulillah. Alhamdulillah, tak Enteni sampai apa bungku ya gak kira ono tambah nih tanggal 30 Februari. Iya jelali bawa pakai rek. Ya. Sing dulu truk Budi Marhen karo Bu Manis karo Bu Sunani kebian pernah mendukung Presiden. RRI iya. Iya. Ya karo Yes. anu aku titip Ya. Apa? Dokter Untari Komisi E Ah. DPRD Jawa Timur. Ya. Aku tau oleh WA kadang aku seneng tibano HP ini di cloning. Nah. Bapak Mas Hakim Pak Lurah monggo Pak Lurah. Dinteni nang Jalan Pemuda 8290. Ini nanggap langsung nang kantor ae. Anu Cak Pendi, Iya. ana Mbak Yati. Mbak Yati. Kirim salam nang sampean kabeh. Oh, Mbak Yati Rute Tejo. Anu iya. Randu Tejo. Ya tapi aja lali semboyane. Iya apa? Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Pro 4 RRI Suara Budaya. Surabaya.
jajaran Ludruk RRI Surabaya. Lumantar Pro 4 RRI, Suara Budaya Surabaya. Produser Sukasih SE. Produser pelaksana Afnani Hawari SPD MPD. Ketua Ning Purbandari SSN. Sutradara Cak Haryanto. Ide cerita Cak Hengki Kusuma. Dalu niki ndamel lampahan Jalu Lanang seri kalih tamat. Kanca-kanca ingkang nampi dapuan, Cak Haryanto dalu niki maragani dados Lurah Dirga. Bu Dirga katindakaken dening Ning Ami Sanjaya. Cak Sabil dalu niki dados Carik Badar. Kami tuwa dipun lampahaken Cak Pendi. Cak Hengki Kusuma dalu niki dados Bastam. Tarmi dipun lampahaken Ning Wiwi. Patrol wonten Cak Kusnan kalian Cak Insap. Penduduk sareng kalian Ning Murgiati. Sakni giaran Ludruk RRI dalu menika kairing suwantening gongso Kiai Macan Putih lumantar Ruang Kesenian Mahameru RRI Surabaya. Operator dening Cak Isnan. Koordinator karawitan Cak Trio Umarwanto. Pengarah acara Ning Ami Sanjaya. Wasana kita saking studio ngaturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken. Sumangga. Dik, Iya, Kang. Parmi. Iya. Wis, ya? Sedungaren sampean kok gak metu-metu iki, Oh, Mang. gak usah. Wis aku kate ngomong ngene tok ae. Ya sepurane aku ngomongku gak usah dulu-duluran ya. Karo adikmu Dirga. Lah iki aku kan digawani beras Eh. 10 kilo. Terus Iki ambek duit 500, Kang. aku lak njaluk 10. Nyatane kan gak iso. Ya berarti wis gak gelem nulung. Ya Gak apa-apa. ngono lho, Kang. Gak apa-apa wis. Wong ambek dulur kok kaya ngono. Gak apa-apa, iku dulurmu duduk dulurku. Ya. Kang yo gak kurang-kurang lho Dik Lurah oleh bantu awak dhewe, Kang. Iya. Ya wis. Wis ngono ae. Dadi aja lara ngono lah, atimu. Kang. Sabar. Iya ya, gak apa-apa. Oh, monggo. Ono tamu, Kang. Kayak no wedok. Kang Bastam. Loh iya. Tak gawene wedang sik, Kang yo. Ya, kayak no wedok. Alhamdulillah iso ketemu. Monggo. Tak jane pirang-pirang dina iku aku pengen dolen rene. Badar sing saiki dadi Carik. Pendik saiki dadi Kami Tuwa. Kang Bastam ya apa kabar iku? Ya aku pancet kene iki. Tapi awet 6 ya kecari ya. Ya apa? Awet 6. Lah wong lakan awak dhewe nek kene sak desa. Ya. Kok gak tau tumon barek Kang Bastam iki kaya aduh Ayo, aja. sampean niku
Mosok lali ambek dulur. Awak dhewe gak trimo sak desa. Nek ndungkap rikala semono padha-padha nyecep ilmu nang ngene Cemara Sewu. Bener? Iya. Eling. Ya sak mestine padha nyecep. Tak pikir Riko gak eling maneh kan? Si eling. Tapi nyatane nek dalam keadaan koyo ngene sampean ambek aku ambek cari koyoke lengo karo banyu ngono dene. Kok iso lengo karo banyu? Iya, kan aware blas ngono gak. Kan aware? Iya. Mergo awakmu wis dadi pamong. Ngono. Aku dadi wong sing biasa ngene iki ya jelas ae lah. Gak ono hubungane, gak ono benang merah antarane dadi pamong barek seduluran tunggal sak pegurung paribasane ngono sih Kang. Nek aku ono gendeng cewek. Gendeng cewek. Ngono ya. Kang, Iya. Kang wo. Ya wae. Apa? Betul kok rada gak penak omong Mangkane aku lak ngomong ta. Koyo lak ngombe banyak kau. sing sabar dis. Ayo. Ojo gampang. Singgung. Aku matur nuwun awakmu gelem nyambangi dulurmu. Oh jenenge dulur masih gak dulur kandung, dulur tunggal guru ya. Iya. Rokok pernah cek pancet iki ta? Merek iki. Ya sih. Ayo dirokok ini. Iya. Janur gunung. Ora yo. Wah, Ya iki lah. ya kan karo rokokan. Janur gunung ono perlu apa? Ya pisan ngabarno seger warase Riko sak keluarga. Ya, matur nuwun. Terus Kok suwe Riko gak sambang tilik sobo nang pendopo. Biasa ya cungak-cunguk, biasa dolen ning omahe Kang kami tuwa. Barek adik Riko ya aku iki. perlu ku apa? Lho ya opo sih? Perlu ku apa nek aku ora? Dulur Kang Bastam, dulur apa ini kan dulur. Masih aku mau duduk dulur kandung, dulur tunggal getih, tapi dulur tunggal peguron. Kan sini sama Ngene lho. nang pendopo. Kami itu barek cari. Iya. Iya. Aku iki mikir. Nek aku bolak-balik sobo nang pendopo utawa nang omahe cari nang omahe kami itu, ojo-ojo aku nggak sangat ngemis. Lah, Yo. kok ngomong apa sih kan? Ojo dipikiran ngono to Kang. Mosok gak eling dawuh bapak Ayo. ya. Padha sesepuh awake dhewe. Iya niki ya lara bareng lara, penak bareng penak. Janjine kan ngono. Jiwit wong krasa lara. Nah, Bener. Nah, iki Dulure tunggal peguron yang ngerasakno lara. paribasane Riko lek ana apa-apa ya awake dhewe ya gak mungkin meneng lah. nah iku Iku mau. biyen. Mosok tega. Biyen. Saiki wis siji critane. Enggak Riko. Lah paling ngene. Sik, kok rada gak enak iki ngomong. Gak enak. Nek rumangsa koyo ngono ya mestine grayono awakmu dhewe-dhewe. Kang Bastam, Hmm. saya ngene ya. Tekoku karo cari mrene iki sepisan silaturahmi sambang sinambangan kangen karo sampean. Iki intine. Sing keloro Apa? ya cuma ngabarno ya. Desane awake dhewe kok biyen nek guyub rukun Ya. ya para tani ya nggarap sawahe kanthi tentrem ayem. Saiki nyatane koyo ngene lho, Kak. Aku njaluk tulung barek Riko. Terus Mestine Riko ya iso ngewang-ewangi njaga keamanan lan njaga ketentreman Iku desa. perlu tekan mrene. Teko karo cari iku perlu ngajak sampean iku kerja sama. Gampangane kerja bareng-bareng ngono Kang. Ya ngene. Kanggo ngamanno. perkara kesre desa iki ta? Iya bener. Ojo ngomong kerja sama iki ya dulur dhewe ngomong. Ojo sampe lecing lho. Tapi gini lho Rek. Kang Bastam iki wis gak nganggit karo awak dhewe. Kami itu Heeh. cari Nggih. Ya. paedah apa sih nek aku umpama gelemno gandeng renteng barek awakmu terus aku melok-melok repot perkara kahanan desa kene. Yo kan gak repot ya mergo tanggung jawab awake dhewe lek ngono kabeh. Aku rumangsa gak duwe tanggung jawab. Lho Riko kan yo bagaimanapun biyen enake keamanan ning kene, keayemane kerukunan kabeh yo sengkuyungan tek Tanggung jawab iku ana nang ngene lurane sak pamong-pamonge kabeh. kanggone Kang Bastam. Aku mek penduduk cilik sing iso nyawang lek perlu tak keploki. Kang Bastam. Sampeyan kudu eling. Apa? Sampeyan nang nggone kampung ini disebut tokoh. Tokoh masyarakat sing berpengaruh. Dadi panutan lho, senajan Riko gak Iya, bener, pawon kan? tapi dadi panutane mung kabeh lho. Tak kandhani iki ya. Tak kandhani. Ya. Rikala Dirga nyalokno lurah sing kaping pindho. Aku wis demek ngomong barek Dirga. Ngomong Mbok ya. iya. Aku iki dikeki kesempatan
nyengkuyung karo aku sing tak maju sik madeg dadi lurah. Sing ketelune Riko. Nah, iku Ya apa? nek iki Kang Bastam sampean niku kedencer dikalahno karo Bang Dirga. Iki Kang Dirga ping pindho kok leren. Lah iku kesempatane sampean. Dukung peno. Aku balik sampean dukung minangka dulur guru ngono lho. Tak jaluk Aku- sabar. Aku gak percaya babar pisan bare omongan Riko. Tulung ae aku pesen bare Riko. Ojo nyandak jenenge Bastam maneh perkara desa iki. Kang Bastam. Apa? Jan malah tak ngomong. Lha kok lak harusnya kisruh desa iki mergo ana kasus pembunuhan ana paten. Ono macem-macem. Sing sampe kondang diomongno wong nang ngene warung-warung nang ngene ndi ae. Sing tak takokno Kang. Pendak ana pembunuhan to Rajapati mesti ninggal tracak, ninggal tulisan sing mateni jarene Jalu lanang. jaluran. Lha kok gak ta. Kira-kira sapa sing tumindake? Wah sampean gak krungu kira-kira wong ndi to sapa sing buat iku ngono. Makanya aku sowan ning kene ya tak sowan ning sampean lah mergo sampean luwih tuwa timbang aku, bekne iso mbantu goleki sapa sejatine sing dadi dalange paten pinaten ana kene. Ikhtiarmu gak iso nemokno sapa sejatine jalur lanang. Pergalanya ini kan jembar. Akeh tokoh-tokoh masyarakat sing kenal karo sampean. Takoni gak iso. Akeh Aku ora pendekar njaluk tolong pendekar sampean. sing kenal karo sampean. Ayo Takang. Tarik. Iya. Kami tuwa. Iya. Gak usah ngrembug jeneng jalur lanang. Ya. Lho, Nek wis ditiwanci ning kok bakal ro kok. iki dadi kembang lambe lho, Kang. Gak peduli. Dadi kembang lambe, Kang. Ini, Jalu lanang iku. Ini, tak rembug. Ini Kang Bastam. Iki umpama tak jaluki kringet Riko sak tetes ae, bengkokku sing sih kula niku sampean garap ya. Tapi aku njaluk tulung. Sampeyan ring warang goleki sapa sih sejatine jalur lanang iki? Nek perlu aku ya melok ngono, bongkokku sebagian garapen, Kang. Riko garap. Ngene. Aku ikhlas, aku gak apa-apa. Pokok iso sirep enene ontran-ontran iki sapa sejatine jalur lanang. Tarik. Kami tuwa. Iya. Tak kandhani ya. Aku dhewe wis gak kerasan manggon desa iki. Lho kok kaya ngono, Kang? Kok sok ngono sih, Kang? Tak omongi ya. Malah awake dhewe nang kene lho, Kang. ngamanno kaya Ojo meksa-meksa aku nyambut gawe gandeng ranteng bare awakmu goleki sapa jane jalur lanang. Pungkasan omonganku tak tundung metu teko njaba omah. Kang. Oh gak gelem ngakoni aku dulur gak patek. kok tega sampean ya. Kang, Kok Iya. tega? Metu. Riko ngusir aku. Gak dulu gak apa-apa aku. Riko gak gelem tak jaluk tolong goleki sapa sejatine jalur lanang. Gak sudi aku. Rek, Kang, iya apa? bahwa dia harga diri loh. Ngono ya. Dia harga diri. Ya wis, Saya- Kang. Sepurane Sepurane ya. Aku gak pamit. Tak cegat induk ini. Iki dalan kami itu. Nah, bener. Ketok teko kaduan kledang. Lah iya. Cari iki lho wong lurut tok ae teko ngene Kang Bastam mau kok ya. Mule kok mencar dhewe-dhewe ngene iki aku ijen. Padahal si peteng-peteng pisan. Lah endi iki kaki mbobol kampung apa ya apa iki? Mandek kok. Sapa kon? Sapa kon wani ngendhek aku Kami tuwa. Loh, ngerti. Gak usah takon sapa. Ngerti nek aku kami tuwa. Kate nang ndi kok? Ya iku mau teko gone sedulurku. Jare mulih bener lihat ini kok sampe nyegat laku ki kena kaya apa? Aku njaluk bare awakmu nek pancen awakmu kepingin iso urip enak gak duwe pikiran apa-apa larano dadi kami tuwa. Loh. Kok sugih kendel kemawani sampean ngongkon aku lari nanti kami tua. Aku di kami tua lagi belani Kang Dirga.
Ya nun sewu nek oleh aku takon. Sampeyan kate nggih topeng bareng kaya ngene iki. Oleh aku takon sapa sampeyan? Gak perlu tak jawab saiki. Penjalukku mok turuti apa gak? Oh gak iso. Mergo awakmu ben bengi keliling kampung. Bener. Katik nggawa pusaka bareng. Iki piandel lho. Goleki wong sing jenenge Jalu Lanang. Bener. Angger ana peristiwa, angger ana kedadian iku mesti ninggal jeneng Jalu Lanang. Mbok kamu kenal? Ya lu tolong, ayo. Engko tak serahna karo Kang Lurah supaya kamu iso oleh hadiah saka Kang Lurah. Lek awakmu iso sapu jajar karo Jalu Lanang, mau apa no? Lho ya, Mau raket? wong perbuatan cekel? elek gawe rusuh, gawe kacau nang kampung. Ya nek perlu dirangket digolong dari kelurahan. Kami tua, Ya. Jalu Lanang panjang wis niat gawe Karangabang desa Gadingrejo. Ngono. Nek gelem manut karo aku, ayo melok dadi boloku. Lek gak gelem manut karo aku, kami tua. Gak sudi aku nek kon manut awakmu. Aku ngabekti karo Gusti Lurah Dirga jaga kampung dadi tutuke kampung dadi kami tuwa nang di kampung ini. Ya. Gus. Iku ketoke pendidikan. Lah yo, situ wong iku kok nggih topeng. Lah yo, Iku situ elak. kami towo. Kami tuh. Ayo diteluk teko keduan. Diintip ae. Diintip kate lapo. Lah iya Singitan. aling-aling nek ngene iki. Kate-kate koyo iku gege. Lah mangkane Ayo, aja ngetok. Kisana. Apa? Juk dianggep aku nurut karo awakmu. Nganti tekaning pati aku gak bakal nurut melok awakmu. Ngono. Aku tetep ngabdi karo Gusti Lurah Dirga. Mergo elek-elek kami tua kena diaran pendekar Bener. nyecep ilmu nang Padepokan Cemoro Sewu. Bener. Peruh kabeh. Iya. Terus karepmu ya apa? Kok ngerti tekan sakmono? Kok ngerti nek aku bento nang Cemoro Sewu? Bengi iki aku kepingin nodi. Kepingin lho. Ngono. Apa sih? Piandel sing mau oleh nang Padepokan Cemoro Sewu. Cekak cukupe kepengin ngeter kadidayane kami itu. Gak sisip omongan. Ayo, Tak sembadani. ayo. Ya, Iki apa Kami tuh. Loh, mati kok iku. Waduh, salah iku ana kedadian Rajapati man. ya duh. Waduh, coba sejatimu sing topeng. Lah iya. Wah, Kok ketoke sakti temen wong iku. ayo dicekel aku sih. Dicekel mati ta awak. Mati ta didengkek teko doan. Teko doan. Iya wis yo. Sopo sejatine? Ayo, sabato saiki. Wani-wani golek Jalu Lanang. Kepingin lho, sapa sing jatuh? Iki lho wong iki. Tibake wong sing gawe topeng iku Bastam. Wong sing awak dhewe koyoke gak asing, jelas kenal. Iku Bastam. Ya sing ngusir awak dhewe nang nggone pos kamling. Oh, Wah. Gak wurung. Iya. Besok kene sing gawe ruwet rentenge gak ana siji loro ya Bastam iku. Sing gawe rusuh, sing gawe eker dinoe kene gak nok maneh. Bastam Jelas Bastam iku. Sopo? Sopo kok? Kustan. Lho, Isa. nggih. sampean lali tak kali kula. Sampeyan Kang Bastam. Bosenan insap sing jaga kampung mriki. Sing mok delok mau apa? Wah. Tibake tumindak jenengan Sing mok delok apa? pembunuhan Rajapati. Terus nek Lah, kon nggih. wis delok ngono terus ya apa karep?
Lah nggih. Karepmu apa? Nggih. Sing mati sapa? Sing mati nggih kami tuwa. Berarti awakmu ro sing mati. Semerep. Soale topeng sampean buka. Wis sakniki ngeten. Wis. Ya, Ya. timbangane desa iku sak bendina tetep rusuh. Hah? Nek perlu sampean tak cekel tak bondo kalih insap Nggih. tak gawa nang gone pendopo kelurahan. Sampean kudu nurut karo aku. Engko dhisik ta. Ngomongmu jok berak-berak. Loh, ya napa? Tak suwek lambemu lho. Lho. Kula niki jaga kampung lho, ronda kampung lho, kuasa Wani terhadap karo. keamanan mriki. Wani karo. Lah niku. Wani karo. Kok ya yalani iku. Ayo. Iku yang menjadi Gas. ngomong ya apa? Agustus Januari. Agustus Januari. Putus gak putus. Putus gak putus. Dino iki. Dino iki. Dino iki ketemu apa no? Bondo. Gak. Berangkat. Oh, gak wani. Kok gak mani ya apa insap? Ayo. Ngono kalau Iku keren. jelas-jelas pembunuhan, Cap. Iya Gus, tapi Nan. anu Gus wong kereng Gus, Gus. Nan. Aku nek aku Nggih. kek ya apa Gus? Wis nan Napa karek karep insap. sampean? Nggih. Nek anu, wis Kang bengi Pastar. iki awakmu roh. Sing mateni kamu iku aku. Jelas. Nggih, Pastam. Kok dhisik. Kok dhisik ya napa malah jelas-jelas terbukti ya? Awakmu jek kepingin urip bareng bojo karo anakmu kan? Nggih kepingin sih Kang Pastam nggih mesti mawon lah. Kepingin. Nggih. Para kepingin jenenge keluarga, mbok sampai mati nggih tetep kepingin Kang Pastam. Nek kepingin tulung, aku tolong ae. Ya nop sampean. Nek kepingin uripmu jek iso seneng, Nggih. awakmu roh bengi iki kedadian koyo ngene, Nggih. kumbi. Kumbi maksudnya apa sih? Maksudnya tutup. Isolasi. Lakban. Isolasi. Dilakban. Lambene terus tutup mulut. Ya apa arek iki? Lah mulute kan cangkem mulut niku lak cangkem. Ah. Cangkeme ditutup niku dilakban apa disolasi Lah ngoten ta? ngono lho. Artine Nggih. menengo sing Nggih. bengi iki awakmu roh aja ngomong sapa-sapa. Oh, paham. Sap, Ya, awakmu dikongkon tutup mulut. kok mulut. Hah? Tutup mulut cangkem. Oh, Iya. tutup. Nanging Heeh. lek perkara iki sampe krungu barek wong akeh gak ono wong liya mergo teko lambene Kusnan barek lambene Insan. Loh, Tahun bakal tak goleki, bakal tak pateni. Loh. Getihmu. lho pun dipateni. Nurut to, Kak? Nggih anu ya apa Gus? Lah iki. Terus maksudnya sampean yo napa niki? Aja sampe ngomong sapa-sapa. Dadi ngeten. Nek perkara kula mboten ngomong isap, Nggih. mboten ngomong sampean mboten napa. Kula kin tak kandha kali bojo kula mantok. Lho, iku padha ae, Ngono, aja ngono Gus. Hah? Ngono. Bojoku tok sa. Ya tapi padha ae Apa ae bojoku. gak ono sing mau omong. Nggih. Kula sanggup. Kula mboten kaya Kusnan. Kula mboten ngomong bojo kula. Cocok. Wis, Gak ngomong sapa-sapa ya. ngomong maratuwa. Ngomong marut. Wis ae. Nggih, Pun. Bengi iki taruhane uripmu. Nggih. Lek kon gelem nurut barek aku kon selamat, lek gak Nggih, anjene takoni awak dhewe minangka saksi. Saksi. Dadi kudu sok nutup mulut gak oleh ngomong-ngomong. Wis pokoke jeruk purut kirat-kirut. Artine? Ya aku nurut gak kurang nurut, ngono lho. Iya. wis cocok akeh mari bahas. Apa? Wis nyikir. Ya. Hah? Nyikir. Jeruk Janji ya. Jeruk. Janji ya. janji. Jeruk purut, Kirat-kirut. gondrong curut. Ayo. Cintaku sekonyong-konyong
pundi? Mulai sakniki sampun terkuat. Sinten cedhak ingkang damel ontran-ontran wonten desa mriki. Aku dhewe gak ngira babar pisan. Kok sampai Bastam tega mentala barek kami tuwa. Ingkang kula kuwatiraken ananipun insap kalih Cak Kusnan. Menika nggih jelas nyawanipun nggih terancam. Ngono ya. Nggih. Kedah kados pundi? Saiki ngene. Nek tak rungok-rungokne antarane Bastam barek awakmu rak tunggal guru. Leres Gus Lurah, nggih. Nek tunggal guru mestine ngerti sapa sejatine Bastam. Nggih, Berarti sing nulis Jalu lanang iku ya Bastam iku. dereng kantenan mekaten. Lah terus nyatane Menawi wonten dalang di belakangipun Bastam. Menika kedah kita analisa, kita renungaken sinten wonten wingkingipun Bastam. Mbok menawi Bastam niku namung damel alat kemawon. nek panemuku ngene rek. Pripun? Jelas kami tuwa awakmu wong sing tak percaya. Nggih. Saiki kami tuwa wis mati saka tangane Bastam. Nggih. Sing jelas mari ngene sing dadi korban awakmu. Iya, Kang Carik. Sampean tapi lho, Kang Lurah. Kang Carik Iya, sak pegoron jarene ya. Karo Bastam ya. Kudune lho ngerti pengawasan iku apa. Masih wong sakti ya apa kan biasane kan ana pengapesane. Nek nyawa kula mboten kloeman ning malah sing kloeman nyawanipun insap kalih Cak Kusnan. Lan malih Gus Lurah. Rumiyin Kang Bastam, Kang Carik kalih kula lesak perguruan. Menika sampun sabaya mukti, sabaya pati, mboten saged, mboten asal buka entenipun wadi agemanipun masing-masing utawi kiambak-kiambak ngoten. Kan nek gawe onar kaya ngene. Kang Carik ya. Ya apa nek terus-terusan bendina ana paten pinaten ya to. Sing gak mesakno mek penduduk kene ta. Jenengan pun kupuh-kupuh kula sanes Carik. Kula sanes kami tuwa kula Carik. Lah ya aku ora nyeluk awakmu Carik. Apa mboten wong ngoten lho? Walah. Kula ingkang kupuh. Awakmu saking bingung. Nggih. Senajan to Bastam awakmu kami tuwa iku tunggal guru. Nanging nang kene nek desa awakmu pinangka pengayoman. Iya. Jadi kudu iso ngayomi barek penduduk kabeh. Nah sing tak jaluk paling gak awakmu kudu teko ning gone gurumu yen pancen gurumu iku ijik urip. Nggih. Njaluk pituduh. Kudune awakmu tumindak apa ya Bastam wis tumindak kaya ngono. Nggih menika ibaratipun buah si malakama. Monggo sak dalengipun kula mbeguru dateng Cemara Sewu. Menika sampun ikrar, sampun janji. Nggih. Sak elek-eleke kancamu tutupono. Mumpun ngantuk dibuka wadinipun. Menika ingkang ndadosaken pikiran lan manah kula ibarat buah si malakama. Ngene rek. Aku percaya nek janji iku kudune diugemi lan ditutupi. Nggih. Nanging awakmu kudu eling nek Bastam iku saiki gawe rugine wong akeh. Mekaten nggih. Akeh wong sing dipateni. Nggih. Yen awakmu ndelok penduduk sing kaya ngono. Ya apa? Ya apa nasibe keluargane sing dipateni? Menawi ngaten Tak kira guru sampean yo gak seneng nek duwe murid sing tumindak kaya ngono. nggih cobi kula sowan wonten Bapak guru kula nggih. Kang Carik. Nyuwun tambahipun pangestu nggih Gus Lurah nggih. Lurah nggih menawi mekaten saenipun nggih. Kula tak sowan wonten Bapak guru. Nyuwun tambahipun pangestu kula bidhal. Ya sing ati-ati rek ya. Loh ya? Dek Lurah. Kenapa sampeyan iki? Apa yo? Wis meneng sik lho. Aku tak ono kene. Lho Dik. Sama bingung. Lho kene yuk. Sik ngombe. Tak curang ngombe. Kilo Mbak Yu. Kilo sampeyan ngombe sik. Oh, kok ono apa maneh iki? Ketiwasan, Dek. Apa Mbak Yu? Aku krungu-krungu.
iya pancene bener. Kene Dek. Iya Mbak Yu. Sik sinangkang cari ya laporan kaya nguniku. Tibakno sing gawe rusuh desa kene iki ya memange Dik Bastam iku. Aku anak kene ya Dek ya. Lah terus bojomu saiki nanti yo? Aku gak ngerti Dek, aku gak ngerti. Iya. Wis Kang Lurah, Bapak Mbak Yu cek nang kene. Ya apa ya iki dulur sampean. Ya mas aku dulur nom nek ndelok situasi Mbak Yu sing kaya ngene aku ya gak mentolo. Sementara iki sampean manggone kene gak apa-apa. Iya Dek, matur. Tapi nek kapan-kapan bojo sampean Bastam teko mrene, nek ana apa-apa aja nyalano mbare aku lan penduduk kene. Aku ya pasrah bongkokan nang awakmu lho Dek. Iya wis. Dek Lurah. Wis Kang Lurah. Bapak ngrasakno Mbak Yu iki. Iya ya. Ya wis istirahat kono Mbak Yu nek jero kono wis. Ya selera nang untara. Yo klambine suwek kabeh kaya ngene sampean gandani klambi sampean Bu. Yo salino Mbak Yu. Klambiku akeh yo. Heeh. Kamira babar pisan Bastam itu minta sing kaya ngono. Lah yo Kang. Nek pancene gak seneng karo aku perkara dhewe nyalokno lurah gak dadi. Mestine cak-cakane kan yo gak kaya ngono. Mestine nglegowo mawas diri. Apa sebabe penduduk iku kok gak gelem milih karo dheweke. Ayo Kang. Wis ngene lho Kang. Ya apa awak dhewe ndongakno Kang Carikku ketemu bapak gurune ya Kang. Dituturno piandele Bastamku apa. Muga-muga Bastam nang kecekel. Nang penduduk iki cek nang ayem tentrem Kang. Ya ana ya ini dirusui kaya ngono Kang. Awak dhewe iki gak kurang-kurang sabar. Bastam njaluk apa rene mesti awak dhewe ngawani. Nanging balesane kok kaya ngono karo awak dhewe Kang. Ya perkara iki aku pinangka dadi lurah. Aku ya gak cuma njagakno mbarek Carik. Aku tak usaha nang gone guruku, tak takon apa sebabe Bastam kok ndumeni tumindak sing kaya ngono. Wis tak tinggal sauntara Bu. Iya Kang, hati-hati Kang. Dadi pamong apa neh kaya aku dadi Carik minangka wakile lurah. Nek lurah minangka kepalane masyarakat, aku sing kudu iso nata kabeh keperluane masyarakat tak laporno mbarek lurah. Ning ora nyoko njatane dulurku lanang dulur sak peguron tega iso berkhianat mongko biyen sumpahe barek bapak guru aku Kang Kamituwa barek Kang Bastam kaya-kaya ra iso pisah. Paribasane sak awak yen jiwit krasa lara dulure iso ngrasakne ning nyatane kok kebacut temen Kang Bastam. Kaget. Loh. Pen usah kaget. Mapan kebenaran ketemu nang kene. Kangen aku Kang barek riko. Wis gak usah katik kangen. Ya apa gak kangen? Awakmu mesti goleki aku. Isuk awan sore bengi. Ya iso sapu jajar barek Bastam. Bener. Keturutan bengi. Iya, tak iso ketemu. Iya. Ngene lho, Kang Bastam. Masa aku kudu ngomong bolak-balik ngomong barek riko. Kate ngomong nyatane sing tak omongno ya padha, tapi pancen kudu tak omong. Kang Bastam, apa? Sepurane sak durunge. Duh, katuk sepur. Riko lek jek ngakone aku minangka adik sak peguron. Nek aku gelem ngakoni tak akon. Ya kudune gelem sih Kang. Mosok gak ro biyen nalika ning bapa guru awake digula entah kaya ngono ya.
mepes ilmu kanuragan, mepes ilmu sing kaya ngono suwene nyatane awak dhewe ya. Aku Kang Carik barek rika kaya-kaya wis ora iso wal, ora iso pisah. Paribasane awak dhewe wis gak ana balung rine lho, Kang. Iya. Aku eling. Eling iki. Pungkasan oleh awak dhewe megurung ngene Cemara Sewu. Heeh. Dikek piandel dhewe-dhewe. Heeh. Sing iso migunani kanggo urip Bener. yo alam bebrayat. Iya, iya. Riko eling, Kang. Matur Eling? suwun. Heeh. Ning nyatane ya apa, Kang? Ya uripku karo uripmu pancen dhewe-dhewe. Nyatane saiki aku dadi pamong ana desa kene, ya. Heeh. Kang Kamito ya dadi pamong ning kene, aku sementara Riko durung nemu kamulyan. Mergo Riko kaya-kaya sirik ati yen aku njabat dadi pamong, kaya-kaya Riko sirik ati aku dadi gak enak, Kang. Wis krasa dhewe. Iya tak akoni. Aku gak usah ngomong. Mergo awakmu wis kebungkus jabatan, lali barek dulurmu sing Ojo ngomong ngono. Salah, Kang. Keliru, Kang. Senajan aku dadi pamong ning aku gak lali barek peno. Ya, aku gak kemilikan bondo donya ning nyatane sawah bengkok sak mono mbane karo wae Kang Kamito nek perlu sampean garap separiding lek gak apa-apa sih, Kang. Iku lak saiki. Wingi-wingi awakmu gak ngomong ngono. Wingi-wingi awakmu rikala dadi diangkat dadi pamong, awakmu babar pisan gak ngawruhi dulur. Ngene lho, Kang. Mergo wingi aku gak kondo iku tak kira Rika ya wis iso nerima apa kahanan sing sak mestine tak saiki awake dhewe lakoni. Padar. Yo. Ana pengunen-ngunen sing tak eling-eling. Dadi menungso iku aja milik gendong lali. Kang. Rika iso ngomong ngono? Iki kasunyatan. Kang, iki kasunyatan sing tibono awakmu karo kami tuwa sing padha-padha tunggal peguron karo aku ora semata-mata ngejar bondo to donya lho, Kang. Mergo iki kawula kabeh iki butuh pengabdiane awak dhewe, Kang. Mestine Rika lek ya seru ndadar ilmu ana bapak guru piye lek ya diwejang kaya ngono sih. Aja sampe milik sogeh gendong lali mbarek kawulane, lali mbarek sapa asale awak dhewe lak ngono sih, Kang. Kok Rika kok ndek pemikiran kaya ngono sih? Gak keliru sih. Mumpung ketemu bengi iki. Kabeh wis kebuka. Sing gawe ontran-ontran sing gawe geger. Gading ngerja. Ganok loro telu mung siji. Jalu lanang ya aku dhewe. Iya, Kang. Mergo wis kebuka kabeh aku rumangsa seneng sampean iso ngakoni sing tumindak ontran-ontran nang desa kene gak liya kejaba sampean. Mula saka iki, Kang, sadurunge ngombro-woro, Kang. Ya. Oh, ngene, Kang. Iki sampean wis ngakoni. Mula ayo, Kang. Balik neng lurahe dirembuk sarana apik ya apa supaya nata desa iki dadi mulya maneh kaya sadurunge. Badar. Oh, apa lek iso saiki tak usulno Rika dadi kami tuwa. Jenengku wis kadung kondang. Penduduk Gading Rejo wis roh. Jalu lanang ya bastam ya jalu lanang. Apa sing mau omongno? Mau kei iming-iming apa ae? Aku gak bakal gelem. Mergo kanggoku sono paribasan cincing-cincing tan wurunga teles. Perkara iki tak jeguri mesisan. Oh, iya, ngene, Kang. Mula aku njaluk. Lek pancen awakmu jek gelem ngakoni aku dulur tunggal peguru. Ya apa? Ya apa nek awakmu leren dadi Carik? Terus bareng-bareng ngedukno Loraden. Malik klek keblet Rika, Kang. Tatanan iki wis padha ditata karo mbarek Gus Lurah ya wis apik. Nek sampe iki aku nuruti karepno, lak balik maneh dadi tatanan sing elek, Kang. Ana rong perkara mergo aku lara atiku karo Dirga. Ana apa iku? Sepisan sing tau tak omongno aku kalah pilihan. Dirga gak gelem ngalah. Kaping pindho. Bojoku lak ya cik dulure Dirga. Oh, apa gandeng carane? Barek bojo Rika. Donya bono sakmono akeni dihaki Dirga kabeh. Bojoku babar pisan masih tau ngekeki
ning ngekeki mek titik gak imbang, gak adil kanggoku. Ya kabeh kok lek kena dirembuk maneh sih, Kang. Ning nyatane masyarakat kabeh para penduduk kabeh gelem milih Kang Dirga. Mestine liko lek ya legawa, engko perkara bondo donya lek kena dirembuk meneh. Gobloke penduduk. Kang, Nek awakmu gelem milih mesti pilihan lurah wis gak usah dum-dum bondo, gak usah dum-dum apa jenenge dhuwit. Supaya penduduk iku milih lurah iku nganggo pikiran sing waras. Kang, iku lek wis kedaden. Saiki ngene, tak atur ya, Kang. Perkara iku wis anggap wis gak ana, nyatane masyarakat kabeh wis padha seneng karo pimpinane Lurah Dirga. Taun ngarep meneh, Kang. Sok meneh ana Riko tak jagokno, Kang. Aku ndukung Riko, Kang. Badar. Iya. Wong nek Kang wis kadung elek kaya aku ngene iki. Ngepi jenenge, nyembulih jenenge iku kangen. Aku yakin wong gak bakal percaya. Ojo pesimis, Kang. Ana aku lho, Kang, tunggal peguron barek peno. Wis ta. Wis ngene, Kang. Riko tak tembung salon halus maneh. Tak elikno minangka adik sak perguron. Ayo. Nek pancen Riko gentle, manuto, Kang. Manuto. Tak gawa ning Pak Lurah, Riko ngakoni kesalahan, mari ngono diperbaiki meneh. Omongan iki tak walik. Lek apamu yo gelem ngakoni aku dulur, ketokku nir manuto karo aku. Kang, tak akoni. Aku mari sowan ning Bapak Guru. Riko kandhakno perkara iki. Ora. Anu, Riko oleh salam, Kang. Jarene suwe Riko gak tau sowan ana Bapak Guru. Pancen bener. Terus kate lapo? Ya aku nyampekne salam, nek iso sampean kongkon sowan Dewi Rono, nek gak iso sowan aku kongkon ngandani tumindak Riko sing kaya ngene iki termasuk nglanggar apa sing diwejangne Bapak Guru, Kang. Badar. Iya. Aku duduk arek wingi sore. Sowanmu nek ngene ngaresan Bapak Guru duwe karep. Aku ya karepku nyadarno sampean, Kang. nyadarno aku. Iya. Nek aku gak gelem kate lapo. Gak gelem. Iya. Iki ojo sampe diarani aku adik ngelamak barek cacak nih. Kabeh wis dibeper barek Bapak Guru, ya. Kang, gelem manut tatana, gelem manut supaya tak jak ngapiki kabeh masyarakat kene tak gak? Badar. Niatku pamong-pamong Gadingrejo sing belani Lurah Dirga bakal tak pateni. Kang, iki lho. Mangga klopo ijo nyatane pengapesane Kang Bastam cuma teko iki. Matur suwun. Aja mlayu, Kang. Entanen aku. Tadi bener. Bener. Aku sudah pikiran. Munggah nak padepokan Cemoro Sewu. Mesti takon barek apa sing dadi pengapesanku. Iya. Aku sekadung metu cap. Cincing-cincing kang urung terus bakal jeguri perkara iki. Mumpung njero alas. Lek pancen Badar wong lanang sing jati kepingin cekal aku, kepingin ngerakat aku, mesti dilututi karo duduk papan-papan iki. Melayu mlebu alas. Kang Bastam kok sik kebajute. Jane aku gak tega. Gak tega menika Kang Bastam. Ya apa maneh. Nek aku sampai ngeboti Kang Bastam ateges aku njluntrungno penduduk kabeh. Kena darane kriwikan dadi grojokan. Gak cuma nyawone penduduk kabeh kira-kira nyawone Gusti Allah ya. Ya cambare kabeh. Bapak Guru dawuh nek iso sepisan manes diilingno mergo iki tunggal. Mbok menawa wae Kang Bastam
lagi apa iku ana dalan sing peteng. Aku gak melayu. Mesisan aku golek papan panggonan sing jembar, aku golek papan panggonan sing sepi. Supaya gak ana wong sing iru. Lek pancen kon apa aku sing dadi sulam ibune. Ayo tentok nunduk papan panggonan kini. Batat. Ayo. Kang, Apa? riko mlayu kan? Gak. Aku mau jauh golek papan panggonan sing sepi ngene. Iya. Ya, sepisan malah yo Kang. Sepurane riko mlayu tetep tak ubah. Aku cuma mau ngelingno iki gawane teko bobok. Berbang sama aku wedi. Wah ngono. Gak eman barek keluarga Riko sih Kang. Kono sing tak emani. Aku urip memang wis niat. Kang. Sajane aku tega larane ora tega patine barek Riko. Aku tega mbek patimu. Kadang apa? Jadi aku tetep gak iso ngejak sampean balik ning dalan bener Kang. Gak. Ya wis Kang. Ayo. Amakno manggar semoga. Aku memang nyawa Riko Kang. Apaan semua kan? Aku mbok tarungo karo Bastami. Nyatane mbok tamani manggar ijo. Dhek meleset mencolot. Nanging nalika semua aku ora negakno barek awak. Nggih. Aku uga sowan ning gone guruku. Mekaten. Aku diparingi pusaka Jala Sutra. Mula ing kene, ayo Bastam ditawur wong loro. Yen Bastam wis tak tamani Jala Sutra, gepun karo manggar ijo sing mbok. Aduh, pripun niku jane kula mboten tega menika tunggal guru kalih kula. Tunggal padepokan menika kula serba ewu pakewuh, Gus. Aku ngerti. Nek awakmu agem-agem kemrumbe. Apa iya apa? Nanging nek kene kanggo aku. Kanggo nentreme desa kene aja sampe akeh penduduk sing tambah dadi korban. Aja kesuwen. Menawi ngoten kula sarujuk. Gus, nggih. Ayo, nek badhe lanang, tutut ora aku. Bastam. Virgo. Aku mestine ngajeni barek Riko sebab Riko iku bojone Mbak Yuku. Gak perlu ngajeni aku. Mesti nek perkara awakmu kepengin dadi lurah kan. Ngomong terang-terangan barek aku. Aku gak apa ngecelne palunggaku dadi lurah. Aku wis tau ngomong pura-pura awakmu gak krungu barek omonganku. Mergo awakmu kebelut. Apa? Numpuk donya bondomu. Ngerti yo? Nek bondo donya iku tinggalane wong tuaku, tinggalane bapakku, dudu tinggalane wong tuane bojomu. Nanging ya apa? Bojoku ya Mbak Yu. Senajan Mbak Yu kuwal. Antarane aku karo Mbak Yu iki tunggal ibu siji bapak. Sing sugih iku bapak. Lan bondo donya tinggalane bapakku ora tak pangan dhewe. Tapi tak dum-dumno barek penduduk. Aja sampai penduduk iki kekurangan sandang lan pangan. Omonganmu bener. Ngok dum-dumno barek penduduk, tapi awakmu ono lali. Lali karo sapa? Gak adil karo Mbak Yu. Mbak Yu kuwalen. Saben Mbak Yu teko nang nggonku mesti tak bantu. Nanging soal iki sampean dadi wong lanang sing gak tanggung jawab marek wong wedok. Virgo, Yo, gak usah kakean ngomong. Mumpung lumpuk lurah sak carike bekno dina iki. Wis ginaris Gusti Kang Jagat. Aku iso numpes koncak karo iki. ngintah lamun ngempeng pati. Kaya wis ora kena kandhang. Pripun Gus menika? Saiki ngene. Kaya lali sembarang. Atine ketutup pedhot sing kandel. Mangkane masih dielingno sing kaya ngapa tetep gak iso. Bebasan cuplak amben-amben. Ora pernah pampan panggone cukil Kang Bastam. Oh, padha. Ungal lo dadamu. Tak rapal wajiku. Gak eman barek ngomongmu kan. Babar pisan aku. ngeling kok Bastam. Senajan awakmu sekti mandra guna.
nek tumindakmu salah bakal disapu gunung kedua. Yen pancen aku sekti mondro gunung, ayo. Tanpa nono, Jawa Sutra sing tak ayo manggar apa ijo. Siap. Mati. Sepurane yo Kang Bas. Jane aku ora tega. Sing yo apa maneh? Kabeh iki minangka tumbaling desa kene. Nek sampe ana wong koyo sampean koyo desa kene gak bakal tentrem, gak bakal ayem. Saaken warga kabeh. Cari Gus. Kuwi tega jane Gus. Aku ngerti. Nek awakmu tresno temen karo sedulurmu Bastam. Sebab tunggal guru, tunggal wejangan senajan awakmu siji boten ibu. Nanging awakmu kudu mesakno barek penduduk akeh sing dadi kurban saka tumindake Bastam sing kaya. Nggih. Nyatane senajan kula sak peguron kalian Kang Bastam kalian Kang Kami tuwa. Kok nggih tumindakipun patrapipun ngetrapaken dhateng masyarakat kok nggih mboten sami nggih Gus. Dheweke iku sekti. Tapi ora iso meper hawa nafsu. Kabeh mau kena kanggo pangiling-iling. Wong sapa wae sing tumindake tandala wahyune bakal sirna.